Siaga campur sari jelas nada gonging para pratangga abya busananira lir surya wedhalira saking Celanidi arsa madangi jagat tuk mungo paning sak pucaking wukir merbabak bang sumila ya sarating surya mega lan gunung elok pokoknya jelas nada ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya hormati. Boten kata lumpen among tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji, lumebaripun dumateng sedaya setresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarsa dening Bapak Teguh utawi Mbah Kancil koordinator Roko Masmus Sining Kuyung Purbaya audio sound semundang ugi menggarakan langsung lumantar dua channel sekaligus, ada cerah foto ugi Kancil jelas nada channel ugi teman Sangguyung gensetnya Mas Arif full solar dalu menika lajengaken anggenipun kala kapungkel sakwetawis wekdal amargi wawan salat maghrib ugi salat isya sak menika kadang-kadang campur sari jelas nada badhe nglajengaken anggenipun caslipur dumateng keluarga agung Bapak Muri Juragane Lele Rindu Malam ugi Bu Yuni yang terkenal di mana-mana, Mbak Yah kepareng ngunduh mantu Bagus Murdianto ingkang sampun kalampan daup kaliyan Dahayu Lilis Nurma Juwita putri saking Bapak Nurhali SAP Satpol PP Tangerang Selatan dalasan Ibu Juriah mugya kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paring momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah pertama ingkang satu kinurmatan sewanipun campur sari jelas nada
Hanganti Swarawati wonten jingkruh lupat monem. Luar biasa malam hari ini. 6 Pak Ibu. Kalau teman kerja pokok sawiji, kalau wis yang sampun dipun tepangaken buat Bapak Ibu nembe temen rawuh dereng tepang kalau tepangaken malih. Oh, saking mriki. Seniwati mijil saking tlatah Boyolali tersenyum, juragane susu bangkrut entek-entekan. Melayu ning Jakarta. Sawanipun dayu tari mahda lengkap. Ya rasa mrengut tok Bugelwati dengan ayo kene. Aduh duh. Walah. Ini sayang. Tasih selehke. Tak. Oh. Selamat malam. Sugeng dalu. Piye kabare? Alhamdulillah. Kowe biyen ning Boyolali tentekan to? Kok tentekan lho. Lah Saiki susumu sawahku tek bangkrut. Saiki sawahku ombo. Wah, edan. Tenan lho. Tenane. Tenan. Calon juragan. Amin. Jelas nada. Gak aku nang ngono kuwi. Maksudku Mbak Kancil iki lho. Wengko terngiang-ngiang lho wengko. Ya mbok ben. Kowe lho. Kono legan kowe ya legan Gak kurang. Lah aku bumi langit dadi seksi lho. Aku njebut. Kedadean tenan. Gak. Aku MC rasa bayar. Gak, mau. MC ne rokoke dari Rongler. Penake sih cayu. Nggih. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses. Iki ya juragan TikTok. Soalipun dayu Wulan Ilva Nia Bugelwati. Semen jae. Rasane pripun aduh ya Allah ya. Iki lho gajrungane. Rasane piye? Rasane piye? Alus mlebune. Gagah aku ora gak. Wis pengalaman kok ya beda karo sing liya-liyane. Kon Mbak Sisri jare kon neh-neh ngono. Sri sapa to? Iki Sisri. Iki Sisri to. Es ki lho, es. Ngerti es ora we? Ngerti. Ngerti. Kuwi padha galake bakale. Kuwi dadi juragan padha galake bakale. Nol. Niku dadi juragan padha galake kuwi. SSS Mbahmu Disko kuwi. Kuwi lujeng dalu Cayu. Lujeng dalu. Piye kabarmu? Alhamdulillah saya. Cek penak-penake to? Penak. Tenane. Penak. Lah Juragan. sampeyan ngrasakne penak. Modar gene aku nang ngrasakne kowe. Iki mau lho iki mau. Kenek urane. Oh. Papakne sih. Oh. Penake sih. Udah jangan pada Mary, udah. Udah Mary sing mburi, Mas. Yo main gunung. Arep mlebu tunggangan kae. Gunung Tunggangan. Lah iya. Gununge tunggangan. Penake sih Cayu. Nggih, matur suwun. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Ex Bayanan. Peri pengalaman. Sobone kono ngerti nek iki bekas Bayanan. Sawanipun Dayu Dewi Mo Dianti. Bugelwati. Woi, tanah. Hei. Dalu. Wah, iki ori. Angger kuru-kuru niki ori.
Piye kabare? Alhamdulillah Mas. Gawane Agra iki. Agra Mas. Kowe kenalamu beli super-super Agra, Mas. Agra. Langganane Agra. Rosalia Penake secayu. Nggih, Mas. Engko mulih ning ndi? Kula. Rasa anggone Mbah Kidang. Lah mantuk pundi ngene sampean? Heeh, kono aku aman. Kula manut. Kowe kok bobokmu ning dhuwur? Boboke ning dhuwur. Ngene Mbah Kidang malah Ngene dhewe telung enak telan. no. Heeh. Oh yo, oke. Dhuwurku. Dhuwur ning ngene Mas Bukil ini lho, dhuwur. Wes, penake ya Cahayu. Nggih. Sinambung kadang Seniwati salajengipun. Seniwati semester 5 Unpam cedhak kono. Gak lulus-lulus akeh cutine. Lulus apa? Wis sudah urung kok skripsi urung kok. Ngaku lulus palsu jasamu. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah iki campuran Purworejo karo Boyolali ya. Semarang. Lahirnya ra jelas iki. Ning rumah sakit apa ning dukun bayi? Ning rumah sakit. Seniwati BPJS. Soalipun Cahayu. Lah ning rumah sakit genah ra bayar. Hah? Sumpah. Alah saiki ning BPJS sesar kok. Cahayu Rara Berliana Bukelwati. Bukelwati. Wes ngerti mesti ngono. Ora kaya dile ki lho. Adile. Sugeng dalu Mbah Bokel. Oh, sik to kendange rung tek lho. Bareng tak. Hei, Mana? Mentuk kok. Good night. Good night too. How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm fine. Thank you very much. Mari Mas digowo lho. Aku ya padha-padha ngono lho bahasa Indonesia. Padha-padha ya. Aku nak teko piye kabarmu ngono to? How are you? I'm fine. I'm fine. Oke. No smoking. No smoking ya? Yes. Welcome. Rong entuk smokinge. Orang itu. Rong entuk apa lho? Orang. Peri guyu wae anu nanggap dhewe. Sing dijak ndule terus kok. Peh tanggane ya. Sinambung kadang Seniwati salajengipun. Kowe kelahiran ngendi iki? Cikarang iki. Sukatani. Arah ke pesisir Pakis. Apal saya dari sono. Biyen sering Pilar Lebu. Cikarang Jawa Barat. Sanipun Dayu Anggita Jeli Bukelwati. Sini sayang. Oh alah dik rambut iki lho murak-marik. Lah musisiran iki piye ngono ki, Pak? Ih, tangannya bau. Ora lho. Tangannya bau aki-aki. Aki-aki penting suwe. Heeh. Ngenyek men. Memang iya. Selamat malam. Malam. Biasa aja sih karo. aku luar biasa kok buktinya kamu suka. Sok-sok nek mendem suka. Tentunya Bapak Ibu didukung gue Setar, bintang tamu dari Indosiar. Miss Ica Kosma Ningrum ora Bukelwati. Rawani. Oh,
Megawati lho. Oh. Ora, aku darane aku manajermu. Lho ya gak popo. Yo gak berani lah, kamu kena royalti. Saiki usume royalti. Nyanyane lagune landak, jole ora kok rong bungkus di bengi. Bajirut. Salam kangen rong bungkus lho, Bel, Danggaran. 50 asem maneh aku. Kayak gudang garam meneh yo. Nyanyi salam kangen iki lho, rong bungkus, muga-muga landak ora nonton. Santai kok tak kandhake om landak. Alah, landak turu. Ora tanggapan po? Ora. Prei cae. Nase bayi rawane cikuk jok. Didukung Master of Ceremony, senior kami, pepunden kami, sesepuh kami, guru kami. Siapa dia? Pak Roni Bonaboni Albino. Apa neh mau weleh-weleh? Om, wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu ki Dalu menika napa boten ten tahlilan? Boten wonten, kula Oh, boten nah, pikata undangan. Biasanya angger baris sak tahlilan. Sami sehat nggih Mas. Alhamdulillah pikantuk donga pangestu panjenengan sami sestanipun. Mudah-mudahan panjenengan paringi panjang umur. Amin. Ya Sehat Allah. selalu. Amin. Dados pitakonane kanca-kanca gitu. Amin ya Allah. Pokoknya jenengan paringi sehat, makmur gitu. Mudah-mudahan panjang umur dan tentunya banyak rezeki nggih Mas. Amin. Sembah nuwun Suwun. donganipun. Padha-padha. Kula piyambak pangan dari Woro Kibo Gelati Prayitno, mijil saking Tata Bisikowati Seragen Asri. Saking pepanggungan jelas nada Purboyo Trafoto Gensetnya Indonesia Full Solar ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng lelenggahan disikesosin lambing laras campur sari jelas nada botok penyanyi pokoknya Pak Muri woi untung gua aku pan we. Ranggo aku buana sing iso nyinden serba klasep. Miyak sepiring swasana, kadang-kadang campur sari jelas nada, badhe ngaturaken atur pambuka mantar lelagon manut sing ibot.
kopling. Asik. Jelas ada Mbak Sri. Iya. Tarik Pak Marjini, tarik terus. PHR. Ya undi Mbak Ayu pada tindak undi kok tinggalin tindak wae ora lupa taksi dewean apa ora wedi timbang akun kula purun kancane apa yuk? apa yuk? Matur sembah nuwun. Ora dibayar minggu. Yo, jelas nada. Asik. Bapak. Mas Dodo. Asik-asik. Oh, aku wis rindu.
dadi anteping kalbu Nani jiwa raga tulus ning ati Sepernas kula bali wis nang aturi yen kuci ngonjor ketok timbane buri Monggo maju-maju. Pondok petir. Eling-eling dik wis dadi anteping Matur sembah nuwun. lunter Pak. Oh ketoke abang banget lho Pak. Sik oren. Aja sebelang wong bagus.
monggo kowe bali awan rapi samari ya mung kira sing iso nambani Hae Pak. Hae Pak. gantian ke Oh gantian. Tek beda Pak biru karo ijo. Matur sembanon. Biru ijo. Luntur. Aja semalang wong bagus. Tresnane kira bakal ayu. Ora suwe kembali. Bisa sumene ana ning sisihmu. Matur sembanon. sabar sabar kalau putu sabar monggo yang punya pasukan ibu-ibu kita abang biru lampune disco awak turu dek mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njur cepet kelawak nduk kita spesial buat ibu kita sing sedina kanggo wong liya ayo Duk pokoknya yang punya pasukan agak geser mriki monggo agak ke dalam mriki spesial yang punya Mbak Dewi. berukun Pak Buyupan Kenapa itu? Aku Bu. Ya. abang biru lampune disco awak turu dek mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang kok sing tuwa njur gak ditinggal andum tresno dek uga andum weruh mikir butuhe mikir belanjane njur saiki bingung atine kita goyang lagi bro jelas nada campur sarinya Indonesia
batik-batik seragam paguyuban hidup rukun. Sikat yo. Abang biru lampu disco, awak turude mikir bojo loro, bojo sing enom njaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Sedina kanggo wong raya, sing sedina kanggo wong liya. Pripun Pak Parnyo? Lagi Pak. Bojo papat. Jambu, jambu, jambu. Bojomu tak silih rapi nang baleke, kelingan manis esome, jur kelingan ramah kemuyune, tresno lan asih kasih sayangi. Monggo Pak. Sayange wis duwe bojo, Bojone loro nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati, yen aku ora bakal melu. Gabung, gabung monggo Bapak Ibunya. Semut durung rada direbut. Aku ora.
perapatan tukul garute dan pegatan tak surute. Yen kula ora dikali teketi ngati kula bakal ganti. Aja ngaku sih lho, Nduk. Najan tilas tak sayange wis duwe Bojone loro. Sampun kepar kantor nambah monggo. 1003. Oh, asik cok. Mbah Demang Mas Reza. Jelas banget. Bolong Kopinya Indonesia. Asik. Monggo Pak Mbak Demang ayo. Raja Kang Banyuwangi, sing tau
manuk selibir. Tarik lagi. Tarik lagi. Wadon uger-uger. Satu lagi Pak, satu lagi, satu lagi. Luar biasa. Kembang kopi. Kowe ra iso kowe. Ora. Monggo Mas Roni. Sawae didol wae. Pak go nyawer penyanjine. Yo. Kembali spesial buat keluarga besar Bapak Besan. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang mesum buat acara. Keluarga besar Besan. Pasukan batik. Teteh joget lagi.
bukti